Halo bolo-bolo, sak konco sak tanah air. Akun video sing tragedi bakalan ora usah dilalekke. Simak baik-baik. Menurut sego rasa, tragedi ora usah dilalekke pemain bal-balan dunyo iki. Yaiku, kowe simak baik-baik. Number 5. Peristiwa tragis because fire mati soal serangan jantung pas lagi bal-balan. Tiba-tiba mikrofire mati pas serangan jantung. Wah nasib wah elek tenan. Jawab konco-koncone kaya ngopo kuwi melu duka cita tenan. Number 4. Nah iki sangar Wayne Rooney cetak gol sing paling jos pas lawan karo MU. Tendangannya maut naga geni jluat, wah mantap tenan. Miss Belly on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. Number 3. Nah iki jan rusuh tenan. Lemparan person nang pemain pas final Liga Champion 2005 biyen. Supporter potong ngawur. Bal-balan kok arep tebiran iki. Wah, wis ora toto tenan. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you Number 2. Masih mungkin sakit. Bal-balan malah sikile tugel, cedera sikile sisal. Pas sandungan karo kancane. Waduh, hapas tenan. Number 1. Iki bal-balan opo kungfu. Tendangan kontroversi Erik Cantona nglawan supporter lawan. Omongane sengkit waduh naiki asli petinju plus bal-balan. Ojo lali subscribe, like, and comment. Konco-konco